penting pikir keri. Terima kasih Milo. Yen kowe gelem tak sayang, yo ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alesan kadiri. You can ready. Maju mundur ke ruang iki ati tulah yang akan tarik ulur sembarangan. Mending tresno iki udure sih pastikan, sing mbok contelke lalu engkau tinggalkan. Janjimu kaya mandung ditunggu orang ikan. Tresnaku kesandung aku coba nabusan. Jodoh bakal tekan orang bakal kicauan. Nek percaya mandeng ane orang tersukiran. Sampai